disemangati karo keadaan. Bah kuwi FYP, bah kuwi rame, bah kuwi gak. Ora masalah. Gawe konten, gawe video, iki kan videone awake dhewe. Awake dhewe gak modal apa-apa cah. Kowe gak ngetokne dhuwit pun nggih konten. Kan kreatif awake dhewe. Lek ana sing delok kuwi alhamdulillah. Lek ana sing videone awake dhewe iki FYP, kuwi syukur alhamdulillah. Tapi lek gak enek ora usah ngenes. Disyukuri ae. Niate kreatif ngono lah. Ojo niate nek awake dhewe nggawe video ke semata-mata golek cuan iki abot. Anggapane berarti awake dhewe iki beranggapan nggawe video iki sebagai kreatif disimpen ben suatu hari awake dhewe iso ndelok neh ngono ben enteng. Ojo semata-mata cari cuan. Tidak dinafikan awake dhewe ke main ning media sosial ke golek dhuwit. Tapi ojo tujuane nggawe video ke ngono kuwi ben iso abot, ben aja awakmu stres. Oke?